Mas Bud, Ye, daganganmu kok apik-apik toh? ya jelas meningnya kayak ngono, Mas. Iki arep tak kirim. Mbok kirim ning ndi? Neng Bagor, nggone Pak Supriyanto iki lho. Ini Pak Supriyanto. Heeh. Barangnya loro. Ndi sih toh? Sitok iki kitchen set. Oh, sak paket iki hitungane. Yo mesti regane yo murah. Piro regane? 8 juta iki oleh loro, Mas. Beh, yo nek loro iki. Lho, meja TV-ne delok iki. Beh, jan. Lampune wis ready. Modele ngene iki, lho. Beh, kena gua ada TV wingo. Yo iya mesti wong ki yo rasa, Mas. Oh, jan. Kaya ngene iki. Heeh, Ya jan. ada TV lho, Mas. Wis muduna nek Piye? jeblok kok. Sing sitok ndi? Piye to, he? Sing sitok. Sitok iki lho, kitchen set. Nah, iki kitchen set e. Dikis komplit ya. Iki wis lengkap karo lemari, sing kene tempat cuci piring. Sing kene ada kompor. Beh, jan nyampang Nah, tenan. iki Isore keramik kabeh kena gawe. Lah dae lawon ndi toh? Ada lawuh yo ning kene iki ning dhuwur iki ada lawuh kabeh to Mas Jan Andre. nyamplang tenan heeh. Lho. Regane ki piro, Mas? 8 juta oleh barang loro ki wis gratis ongkir mbayare COD. Lagi umpama Nggih. bolo-bolo TikTok ini nek pengen arep tuku piye carane? Gampang kalek ketik Yani Furnitur, masuk ning bio profil, ning kono wis enek nomor WA aku. Arek nutul ya. Disalin, Wah, disalin? simpen ya toh. Di WA. Oh iya. Barangnya ready. Heeh, lah nek omahe adoh Gratis ongkir. ning ndi ae kuwi? Jawa Tengah, Jawa Timur gratis ongkir, bayare COD. Bali bayare COD cuman kena ongkir. Oh iya, Jakarta siap, kena siap. ongkir. Regane ki piro? 8 juta. Oleh loro ki ya? Oleh loro. Sip iki istimewa. Ya tak sepile, Mas. Heeh.